Dok. Dalan. Para pini sepuh tak sing para pini gandengan. Kuwi jek sonten Mbak. Muga sehat berkah barokah panjang yuswanipun. Amin. Aku bocah gunung mung banget gunungku ra ora ada nganggo bingung yen to pancen tresno aku. Putri Roberto Alande ya mas Dek Putri dalan lumpen ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng sonten panjenenganipun Bapak Sekretaris Desa Segara Gunung. Nggih, wilujeng sonten Bapak. Pak Cari, halo. Ingkang pundi, Mas? Kalau biayane nek rada mburi, Nduk. Oh alah, nggih. Wilujeng sonten, Pak. Oke. Aku nggih. angger ambil Pak Cari beres dan beres piye Mas? Dalam arti piye? bahagia loh. Kiai niki selalu membuat ceria loh. Oh, nggih. Nggih Pak Cari nggih. Gemar bernyanyi mboten? Gemar bernyanyi. Seneng nyanyi, Nduk. Oke, habis ini nggih, Pak. Iya, Oke. Siap. No. Apa kowe ra kelingan monggo Bu Darbo sawet awis. Matur suwun rawuhipun nggih. Terima kasih. Mas Sodron. Gendong. Gendong. Hop. Iya. Mas.
Semangat ya, Nduk. Semangat Mas Sesuk Agus. jane kene. Kula. Besok ora melu Kama Sutra. Mboten ni. Ora to? Dalu. Dalu napa siang Pak? Siang, besok siang itu. Pak Jadwal Bayan. Kama Sutra aku ngerti kok Lah nggih. jadwalmu sesuk ki ikut Pak Bayan di Kok sini. ngerti Mas jenengan? Ngerti aku, paham aku. Mbok sadep engko HP ku kek. Ora itu. Lanjut. Yuk, semene iki. Sak pinten? Apa kok